Jaranan, wah. Seblake jarane ya. Makale ndoger sing tenanan ya. Asik.
guing panuwun, matur guing panuwun. Ya. Inggih, alhamdulillah. Wis jan luar biasa. Nduk, alhamdulillahirabbil alamin. Iya ya iya. Awake dhewe sak kanca sak pengrawit para waranggana komplit. Iya, Mak. Ana ing alun-alun Ponorogo, Nduk. Iya, sadurung matur agunging panuwun. Sadurunge matur kang akeh-akeh nyuwun tulung monggo tepuk tangan untuk hari jadi Kota Reog Ponorogo. Alhamdulillah. Matur ing panuwun puji syukur. Alhamdulillah dumanteng dat kang murweng dat ingkang tansah paring kenikmatan karohmatan kalujengan nikmat jasmani, nikmat rohani, cipta rasa budi karsa sahingga bisa tetunggalan mapan ana ing alun-alun Ponorogo kene ya, Nduk. Iya, Yung, iya. Iki dalam rangka apa to, Yung? Ngene ya, Nduk. Sadurung sawise aku bakal ngaturake pangabekti kula mugi kunjuk ya, Nduk. Iya. Ingkang kula hormati inggih menika Ibunda PLT Bupati Ponorogo, Ibu Hajah Lisdiarita SH. Wah, inggih rawuh-rawuh nenggani awake dhewe matur guing panuwun, matur guing panuwun. Nadyan to panjenengane rada flu ning mah jan kok. Alhamdulillah tesih nenggani kawula. Wah iya. Ugi ingkang kula hormati panjenenganipun nggih menika saking Bapak Ketua DPRD Kabupaten Ponorogo. Sapa, Mak? Inggih menika Pak Dwi Agus Prayitno SHMSI. Oh, Bapak Dwi Agus Prayitno. Ugi ingkang kula hormati saking Kodim utawi Dandim. Kabupaten Ponorogo nggih menika sapa, Mak? Letkol ARH Farawu Saputra S SOS MMDS. Wah, akeh banget. Luar biasa, Nduk. Ya. Ugi ingkang rawuh ingkang kula hormati, Nduk. Kepala Kepolisian saking Polres Kabupaten Ponorogo. Sapa, Mak? Nggih menika Bapak AKBP Andin Wisnu Sudibyo SIK MH. Wah iya. Matur ing panuwun, matur ing panuwun. Ugi saking Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Ponorogo. Sapa ya, Yung? Inggih menika Bapak Eko Edi Suprapto. Wah, Ugi saking Kepala Dinas Kebudayaan, Pariwisata, Pemuda dan Olahraga. Sapa ya bapakmu dhewe sing kok ganduli biasane ya kuwi, Nduk. Iya. Nggih menika Bapak Yuda Slamet Sarwa Edi S SOS MSI. Wah, rawuh-rawuh. Matur ing panuwun. Dipun tenggani ya, Nduk. Iya. Rasa bombong rasa ning atiku nek Pak Yuda rawuh ngono. Iya. Ugi mboten kata lumpen ingkang kula tresnani ingkang kula bekteni, nggih. Ingkang satuhu kinurmatan rinten dalu ingkang kula suwuni donga. Wah, sapa? Panjenenganipun nggih menika Bapak Ketua Pepadi Ponorogo, nggih menika Bapak DRS Sindu Parwoto MSI. Rawuh hadir, Nduk. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wah, jan luar biasa, Nduk. Ya. Iki panjenengane Bapak Sindu ki nek ora kleru kurang luwih 20 tahun diganduli pinangka dadi Ketua Pepadi Ponorogo. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Sindu. Jan wes selawase ana Ponorogo. Ya arep piye-piye nadyan to selawase mergo dadi Ketua Pepadi ki mergo apa? Mergo apa? Mergo sangka sepisan panjenengane kuwi ora eman.
Ora eman. Entrengan iya, ora eman iya. Ya gelem rugi. Kuwi tenan kuwi, Nduk. Iya, kuwi panjenengane mula diganduli kok sedaya para sedereke kaya ngono kuwi. Wah, matur buing panuwun. Mula nganti semono taun dados Ketua Padi Ponorogo. Mah jan matur buing panuwun ya, Nduk, matur buing panuwun. Wah iya, mugi berkah barokah. Ya. Nduk, apa? Ugi mboten katalumpen katur pangabekti kula sedaya undangan ingkang sami rawuh. Mboten kula sebut setunggal pokok setunggal. Pokokipun sedayanipun. Wah iya, sedaya ingkang sami rawuh tan kecuali matur geng panuwun anggenipun nenggali kawula. Ya. Coba Nduk sabanjure Nduk. Ya. Iki dalam rangka hari jadi Ponorogo. Ya, kaya wis tak kandhakake, Nduk. Ya kuwi menyongsong hari jadi Kabupaten Ponorogo ingkang kaping 530 taun. Wah iya. Nduk ora gur ana pinggir-pinggir desa sing mirsani akeh senadyan ana tengahing kutha wah sing mirsani akeh. Iya. Lah iki mujudake warga masyarakat melekat seneng tresna kota berbudaya. Oh iya. Lan iki mujudake prestasi yang sangat luar biasa bahwa masyarakat Ponorogo adalah salah satu promotor lestarinya budaya adiluhung Indonesia. Tepuk tangan untuk Ponorogo. Ya. Ugi mboten kesupen ngaturaken sungkem pangabekti kula dhumateng para Bapak Kiai, para alim ulama ingkang sami rawuh. Ya Nduk, ya Mak, ya. Amarga kajaba Ponorogo iki kondang reog senian apa wae ana upamane ketoprak. Ketoprak ya ana Ponorogo iki ana ketoprake Nyudahana Wengker. Kuwi ya generasi penerus Dahana Wengker biyen Nduk. Wah apik-apik wayange. Wah iya, isin nom-nom. Ugi wonten malih nggih menika kondang ketoprak sangga ing Prajekan Yono. Wah kuwi ya kondang. Prajekan Sukorjo. Ana maneh ketoprak sangga ing Krebet kuwi ya apik banget. Ya. Mula ugi Jarantik kuwi ya wah jan saiki malimbar. Ya, Ponorogo uga kajeneng kota pondok pesantren, Nduk. Upamane nggontor ngabar lan sak piturute santriwan santriwati saka manca negara, saka manca pulo, ya kabeh sami ngangsu kawruh wonten ing pondok pesantren Ponorogo. Ya Nduk, iya. Mula hari jadi Ponorogo yang ke-530 di tahun 2026 Nduk, iki ora mung sekedar perayaan utawa hiburan namun dados momen refleksi dan kebersamaan gotong royong ya masyarakat untuk nyuguhake utawa ngatonake kekayaan budaya lokal dan religi ya wiwit sangka selawatan, fashion, karnaval, musik, teater, wah iya, lomba pelajar wiwit saking SD, SMP, MTS, SMA, wah lomba kerawitan, mocopat lan sak patunggalan ya mak. Kabeh mang amarga gumul tekad manunggaling cipta rasa budi lan karsa mula wayangan lan sak piturute sesuai tema hari jadi yang sebagai pijakan pemerintah Kabupaten Ponorogo ya dan wakil rakyat beserta Ibu Bupati menuju Ponorogo sebagai kota yang mengangkat budaya sebagai pondasi jati diri bangsa yang bermasyarakat ya adil sejahtera selalu membawa kemakmuran keadilan untuk seluruh masyarakat Kabupaten Ponorogo. Tepuk tangan untuk Ponorogo. Nah, luar biasa ya. Jan kok Nduk. Pepadi Ponorogo iki jan oke tenan. Ya.
Pepadi Persatuan Pedalangan Indonesia. Sapa sateruse Nduk? Sateruse ditanjakake para waranggana. Inggih, mboten kata lumpen pangabekti kula nyuwun dukungan dhumateng Ibunda PLT Ibu Lisdiarita SH kepareng mboten ketang sekedap kemawon nyuwun gungan berkahipun minggah dhumateng pepanggungan. Ya, sekedap kemawon. Ya. Monggo Ibu. Ibu jan berkah barokah. Inggih, monggo Ibu, menika mikipun Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyun pangapunten, ini suaranya agak telas. Mboten napa-napa. Nggih. Sami pirsa. Tesih gerok jenengan nggih. Nggih. Tapi ini matur sembah nuwun juga untuk seluruh masyarakat yang sudah hadir di sini. Sami-sami, ayo kita bangun Ponorogo nggih. Nggih. Kita enaknya langsung nyanyi mawon sama Mbak Lucy niki. Nggih. Niki nggih Mas Gareng sampun rawuh. Oh nggih Mas Gareng, nggih. Kula kaget lho Pak Dalang iki. Pripun kaget Mbak Lucy? Lah mara-mara Ibu dijumenengke kula tiwas kaos kaki kula dereng kula cepot. Kayak sinden arep bal-balan. Nyun sewu lho Bu nggih. Niki sakit sumuk. Sinden kaos kakian niku. Wah jan aku kek didek nek karo Ibu aku dikira mbok mbane ke. Mas Gareng jumeneng Mas Gareng. Nggih monggo Mas Gareng, monggo jumeneng. Jumeneng pon kadung. Wilujeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Yusita Brahman. Tombo kangen Pak Dalang. Inggih sugeng rawuh nggih Mbak. Tombo kangen nggih. Nggih wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mas Gareng. Matur suwun rawuhipun Mas Gareng. Alhamdulillah yoyo ya. Nggih. Anggenipun ning kuyung wontenipun hari jadi Ponorogo yang 530 Kang Gareng. Nggih sebelumnya awake dhewe ndedonga nderek ndedonga nyun sewu Ibu mohon izin saya ucapkan selamat hari jadi Ponorogo yang ke-530 dongane cendek mawon mugi-mugi Ponorogo ayem tentrem amin damai amin dipun tebihaken saking sedaya sengkala amin Ponorogo tetep ya Ponorogo tetep jaya Bu Lisdiarita, Bapak napa niku Sekda juga
sedaya jajaran SKPD tansah dilindungi Gusti Allah. Amin. Selamat sehat tansah diparingi kelancaran. Amin. Amin ya Pak Alamin. Pinaringan seger waras, Nggih. kabeh diukekne ndedonga, Nggih. muga-muga Ponorogo tetep jayeng bawana. Amin. Alhamdulillah, Penonton Alamin. ugi semanten ugi penonton sing rawuh kathah sanget. Mugi-mugi warga masyarakat Ponorogo ayem tentrem. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Sehat walafiat sedaya mawon nggih, Pak. Amin. Amin, Kathah Pak Alamin. duwite. Amin. Sing urung payu rabi ndang rabi. Amin. Sing duda oleh rondo. Ampun, Bu. Ya ampun. Masalah kula kesupir. Ibu. Sik to, Mbak Lusita, jenengan niku wau ngendika napa kok Sing urung kok rabi kaget? ndang Dereng rabi oleh rabi. pikantuk jodoh. Nggih. Oh, Ising-isih rondo oleh Duda. kula dongane muga-muga oleh Joko. Boten Dongane oleh Joko sing sugih. amin. Amin ya robbal alamin. Joko sing sugih. Mas Gareng. Ganteng Jenengan manut. ngendika oleh Joko kok ibu kok terus kaget. Nggih. Lah yo sing cedheke aku ora Joko kok. Nek cedheke aku Joko ya tetep bangga. Nggih, nggih kapunten Ibu. Kapunten. Tapi alhamdulillah loh Mas Gareng, Ibu itu meski banyak sekali kegiatan Mas Nggih. Dalang, di mana-mana selalu ngerawuhi berkahi. Nggih alhamdulillah Nggih. pancen mekaten Mbak Lusita. Nggih. Ing pundi papan pokok dirawuhi Nggih. kali Ibu Listiarita. Nggih. Pokoke kabeh iki tenan yu. Ora kaya beliau Ibu. Nggih. Pokoke neng nggone gajah-gajahan. Nggih. Rawuh lho yu. Saiki aku ndredeg aku. Saiki aku ya kalah. Nggih. Neng nggone gajah-gajahan rawuh. Ibu ya Neng rawuh. nggone toprakan yo Rawuh. Rawuh. Campur sari, Rawuh. elektunan, Rawuh. cokean, Rawuh klantung, kebong boto. rawuh. Lho saking tresnane Ibu karo Lah nggih masyarakat nggih. lho ya nggih. Prayomo masyarakat kok Kang Gareng. Jan Kula ado-ado kok pacitan yu wong kaya ngene iki terakhir aku ki nyambut gawe nuwun sewu Ibu. Nderek ngamen, nderek pados sandang pangan. Kula niku nuwun sewu, Mas. Mboten ngandhamne, mboten nginggilne niku saestu kula wit taun 2008 kula pun ngamen tenggene mriki. Nggih, Mas. Jaman biyen taun 97 aku wis melok festival ning kono kae. Bareng Pak Yuda. Nggih, tak teng mriko rumiyin niku tesih dream ya Yu ya. Isik panggunge dream. Nggih. Terus teng mriku niku wah penontonnya kathah. Jam 11 sampai niku aku nyambut gawe ya ora mung goreng ning kono tok. Terus neng sor ringin mriko. rada rono, rada rono. Lek mumuni sakit semangate Ngapa? Ibu sampai mbok semprot. Nuwun sewu Ibu ki parfume wangine luar biasa meneh. Apa ijo? Lho, kok iso Lek- nyuwun sewu sik karo Ibu udan. Jare Ibu, aku Nggih. badanku Mbak Lus udan. ngapunten lho Bu nggih. Kowe iki ngomong moncrot-moncrot lho, Reng. Niki berkah lho Bu nggih. Nuwun sewu. Berkah apa? Idune Musik, wong Bu. pacitan ki mandi lho Bu. nggih. Alah. Nuwun sewu, Mandi apa? Nggih, saestu Bu niku. Idune mandi nggih. Nggih, idune mandi. Napa melih Mbak Lusita Brahman niku? Kula pun teng mriku didoni ping 4 melonyoh rai kula nggih. Niki Ibu sendiri napa direncangi? Sekejap. Injih. Saya mau manggil 3 orang ke depan. Berani mboten? Ayo. Dari sini ada yang berani? Ayo monggo. Oh penonton ya? Penonton. Nggih, penonton Oh, boleh. ini Dari Oke. Sik, teman-teman sini boleh. ada ibu-ibu. Dari sana boleh, monggo. Nah, ibu-ibu, Oke. satu ibu-ibu, monggo ngancani bunda. Monggo sinten ibu-ibu yang berani napa bapak-bapak? Di. Monggo, Ayo. Mbak. Monggo, Mbak. Jenengan Monggo Bu, susah. monggo, monggo. Oh, ibu Ayo. sing mawi anu jaket pink. Monggo mriki Ibu. Nggih. Monggo, anu Pak E lek ngoten Pak E sing damel sarung. Ha iki. Nah, Anu, Mbah Kong di. Timbangane masuk angin Mbah Kong. Bayu. Insyaallah. Setunggal meleh Ibu, nggih. Setunggal meleh. Anak yoga. Oh nggih, yoga niki tasik dagangan sedaya, Bu. Maju sing gowedhi kaya Lucy Brahman. Kamu memalukan Ponorogo. Oh iki ya kene bocah kok kaya kebo Lucy Brahman. Kembar aku iki monggo. Salim karo Ibu.
Mbok omongne kaya kebo awakmu kaya apa? Lah aku ki kan ya sapi to ya kok ya. Kan le, ya masalah le. Iya mangane sedina piro. Masalah salim Bunda. Nggih. Salim. Aduh dicium. Nggih niku Nyuwun berkah. Mriko niku asmanipun Rocky Sarjana Ibu. Oh, Rocky. Rocky Sarjana Cobi. Seni. Niki Ibu sinten? Lilis. Ibu Lilis. Lho kok sami namine ke kula? Lis. Ibu Lilis. Kenapa lo Bu kok gini-gini lho? Pripun? Ibu dari mana? Ditanya dulu Ibu, monggo. Aman nggih, Bu? Kok kakinya gini-gini dari tadi? Berarti niku seneng Nggih. goyang niku. Seneng goyang nggih, Bu? Mboten. Oh, mboten. Anu Nggih. ndredeg penggali kados ngimpi jejer kali Cobi. ibu. Oh nggih, Ibu duk Bati. duk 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 nggih. Nggih. Namine Bu Lilis. Bu Lilis. Bu Lilis, Cobi. Sekarang ulang tahun Ponorogo yang keberapa? Lah dalah. Lima. Lah dalah. Pokoknya jangan Adalah sampai jat didudai pokoknya jat didudai memberitahu. pokoknya. Ayo kebakaran. Ayo. Pokoknya. Sangu HP barang. Wes, 530. pokoke arep ning kono ya ora nek tulisane, kono ora nek tulisane, kono ora nek tulisane. Gak. Monggo. Ulang tahun yang keberapa? Heeh. Arep oleh apa-apa. Yo, lambaikan tangan. Ayo. 530 kalau nggak salah. Keberapa, Bu? 530. 530. Nggih bener. Aman Bu, langsung aman. Aman. Kita bergeser. Aman. Niki Pak sinten namine? Kula Gambir Slamet Anto Mulyono Oh nggih. dari Desa Karangmojo, Kecamatan Balok. Oh, panggilan Bunda Supe tekane kula. nggih kayaknya sih. Nggih, betul. Coba. Tapi Broto aman ya. senone balong. Dalam Dadanya aman nggih? aman alhamdulillah Aman, sehat. nggih. Nggih. Sehat, nggih. Cobi, siapa nama Mbak yang cantik niki lho? Sebelah mana? Niki. Oh yang ini atau yang ini? Yang monggo yang mana mawon? Kalau yang barat itu Ibu Wanti, Nggih. yang timur Ibu Inar. Ini anak kula niki Genduk Ayu Mutiara. Oh anaknya. Nggih. Oh tenanan Mbak. Oh bapak kula kata. Oh Nggih. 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 Pun sampun, kita bergeser mawon. Nggih, geser. Ayo. Ngedek. Bu, pertanyaannya sing angel mawon kagem niki, sing angel wong. Namine sinten Mas? Rocky, Bu. Rocky. Nggih, Oh, Rocky dari Rocky Bu. bedingin sambit. Bedingin Sambit. Rocky itu kepanjangan dari Rocky Man Bu. Oh, Rocky. Bapak niki Rocky Mah. Mboke Rodiah. Cobi baca Pancasila. Nah, dalah. Iki ora apal mulih sangka saiki. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang adil dipimpin. Masa neng kene kok yang berdek. Lah dalah, lah iki lho. Lah iki lho. Lah iki. Ora emang acting kak. Acting. Acting. Nggih, acting. Acting apa tenanan? Oh yo. Acting nih wong. Empat. 4. Yo. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tepuk tangan untuk Mas Rocky. Mas Rocky. Kasih Mbak. Oh, sarjana kok lali. Ayo Sarjana Pancasila lali. Nggih. Dagangan lho Bu niki nggih. Nggih. Oh, dagangan niki. Nggih, masih bujang. Masih bujang. Masih Umurnya kuliah. pinten? 20. Oh, bujang ganong. 25, Bu. Oh, 25. Oh, nggih. Mugi-mugi cepet dapat jodoh nggih. Amin. Nggih. Nggih, sampun. Apa mau nyanyi bareng kita? Nggih. Oke. Iki pinter nyanyi Bu, pinter Iki joget pinter ya. nyanyi, pinter joget. Gampang Pak Slamet suling. nggih pinter. Ya.
Monggo. Nyanyi bareng. Bapak bisa nyanyi Gambang Suling? Gambang Suling bisa. Nggih. Ibu nanti Oh, tak kasih berarti link. jenengan joget. Gini. Berarti jenengan joget. Ibu niki nggih pandai kok niki. Nyanyi Gambang Suling pinter niki apal kok niki. Monggo. Monggo. Gambang Suling. Ah. Monggo, Cok. Gambang Suling monggo. Yo. Asoy. Bergoyang. Ponorogo bergoyang. Boy, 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 boy. Yo. Suara suling kumandang suarane, kula kali kepenak unine. Oh, dine dong banyak akibat dalam kentrokan timbang suling sejak kendangane. Joget le. Bergoyang bersama Ibunda Lisdiarita. Soy, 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 soy. Suara suling kumandang suarane, kula kali kepenak unine. Oh, dine dong banyak akibat dalam kentrokan timbang suling sejak kendangane. Soy, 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 soy. Soy, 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 soy. Suara suling kumandang suarane, kula kali kepenak unine. Oh, dine mong banyak akibat dalam kentrokan timbang suling sejak kendangane. Asoy. Oke, Mas Manu. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Ibunda Lisdiarita. Suaranya api ya. Nggih, nggih. Ternyata niki pancen napa-napa anak napa yang berbakat, Bu. Niki joget nggih, alhamdulillah, masya Allah, alhamdulillah. Ares lares golek tanggane. Sembah Nggih, matur nuwun Ibunda. Matur Manu sange Nggih. semuanya Dirgahayu Ponorogo ke 530. Amin amin ya rabbal Terima kasih. alamin nggih. Pangestunipun kula suwun Bu. Nggih, sembah nuwun Pak Met, nggih. Matur suwun Ibu, Pak Bu Slamet Lilis. saking Karangmojo. Rawuhipun inggih. Wah, jan lancar sukses. Tenan yuk. Tenan nyambut gawe kayak gini ki. Wis ati ayem, Nggih. ngen-ngenan iso seneng, Nggih. paribasane awake dhewe iso ngibur sak perangan masyarakat Nggih. Ponorogo. Napa melih nyambut damel ditungguhni kalih pepundhane awake dhewe. Tenan, Itu Yuk. suatu kehormatan yang Betul, luar biasa. betul. Di sela-sela beliau-beliaunya masih sibuk, Mm-mm. tasik menyempatkan diri mirsani ngatos jam sak menten Nggih. kamangka benjing tasik dinas. Ba- Sing berkah nggih niki ketua Pepadi juga, kanca-kanca Nggih. Pepadi Nggih. Kabupaten Ponorogo, matur Betul. sembah nuwun sukses selalu. Amin, Nggih. amin, alhamdulillah.
alhamdulillah. Wah, Nggih, jan piye, Mas kaya Gareng? nonton wayang tenan. Kaya terahno ya. Beliau ibu Nggih. kaya jaman biyen ya. Ibuke lenggah ning buri terus Nggih. penonton ning ngarep. Nggih. Terus ibuke nek wong bakul kacang ya dituku. Nggih. Ibuke pirsa ning ngene mriko bakul kopi ya ditumbas. Ki tandake supaya ibuke bene iso seneng atine. Nggih, leres. Ngoten. Oh, Nggih. Oh nggih, Mbak Lusita. Nggih. Menika bapakku, Bapak Sintu ugi rawuh. Nggih. Pak Yuda nggih tasik kok. Pak Yuda nggih tasih rawuh alhamdulillah. Pak Cobi Yuda, pripun Pak Yuda? Pak Sintu kepareng rawuh mriki nggih. Pak Sintu Kepemanggungan Oh Mbak mboten. Lusita. Oh anu suwantene Mas. Oh, nggih. Aniki sing diarep-arep malah bose. Pak Yuda. Oh Pak Yuda Pak nggih. Yuda nggih. Monggo Pak Yuda nggih minggah Kula wis panggung. kangen kok ya. Oh nggih, monggo Pak Yuda. Niki request Kepareng sinten? rawuh mriki. Pak Yuda, Ah, monggo. kabeh kangen karo Pak Nggih, Yuda. request sinten Pak Yuda. Nah, Nggih. monggo. Disepati, Monggo, Cok. kanca. Monggo. Pokoknya urung Pak Yuda ki kepemanggungan bos. Kurang marem. Pak Yuda. Loh, wong iki Pak Yuda. iki jane karepe iki piye to iki? Pak Yuda. Lho, wong rene ya Brahman ati. Kula niku lek mireng namine Pak Yuda ku ndredeg. Lah ora ndredege piye awake dhewe urung nyambut gawe apa-apa. Kowe engko tak anu lho, tak musuhne Rocky lho padha-padha bareng. Pun mengke ambruk, Pak. Kula niku ruwemen dangu mboten pinanggih Mas Marsudi kalih Bapak Yuda. Nah sakniki kok sami sajake tambah ayem. Nggih alhamdulillah. Alhamdulillah. Seger waras. Nggih kula menika ngaturaken agenging panuwun Mbak Cange. Inggih Pak Yuda. Dening Mbak Lucy menika biasanipun Kediri Tulungagung, Blitar Kediri Tulungagung. Alhamdulillah wonten ing dalu menika saged mangayu bagya. Inggih. Pokoke Nggih, diganduli. Mas Gareng bareng ya alhamdulillah. Biasane Jakarta Pacitan Nggih. alhamdulillah. Kula ngeten niku kula kok mboten sombong niku mboten Pak Yuda. Pokoke nyambut gawe aman ora kaya bengi iki Pak Yuda kula. Biasane Mas Gareng niku padha karo niku sing bis Jakarta, bis malam Walah, niku. nggih, Niki niku jurusane nenten Jakarta lerene. kepanggih kalih kula tenggene Bekasi. Sakniki alhamdulillah mangayu bagya Anu wonten. ten Bekasi Pak niki. Ancen mantan pecopat Bapak niki. Niki Pak Yuda luar biasa dangu mboten pinanggih rincang-rincang temen sanget dipun sekuyuh. Gak aku kalah lucu. Bose. Saking bombong ele Pak Yuda. Saking Kok iso bombong ngloyam mlayu. Mbok Pak Yuda niku sakit mumet. Lah nggih to, lah nggih to. Yang ngomong mumut kayak takon munggah lho kanca-kancaku kayo. Lah kabeh Ayo, munggah, kae. kebudayaan kula niku pun kula Kebudayaan janji. diunggahne. Kula janji lho Pak Yuda ngeten. Aku gelem tak iwangi we aku ngono. Tapi sok nek aja telepon. Lah nyapa? Aku trauma. Aku ditelepon paling tapi aku trauma. Pokoknya Niki be nuwun sewu lho Mak dhisik Cange. aku ngono. Niki Mbak Lucy niki rawuh wonten ing dalu menika krana surat tugas. Wis ora iso ngopo-ngopo. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Yo tak teboke surat tugas wis. Aku ngene. Tapi lek wis surat tugas arep ngopo? Arep ngopo kan. Yo pinter iki tenan karo Pak Yuda karo kabit kebudayaan iki. Lek telepon yo ngene, kabite. Halo, iki atas nama perintah Ibu Nudelis Diarita. Kamu bukan sebagai bintang tamu, tapi sebagai karyawan. Mampus bet. Aku gak iso Remuk apa. kalahe karo Mak Nggih, Cange tapi Mbak nggih, Limbo. tapi bagaimanapun kula ngertos perjuangannya jauh. Betul, Tetapi yo. sing nggih gujeng ngeten iki asine niki gandret sak pol. Nggih Lah, niki alhamdulillah Mbak Lucy Nggih. wonten ing dalu punika sedaya saged mangayu bagya. Alhamdulillah. Hari jadi Kabupaten Ponorogo, kota kelahiran kita, kebanggaan kita bersama. Leres Pak Nggih. Yuda. Termasuk Mak Cange kali Mbak Limbu. Amin inggih. Alhamdulillah matur gunging panuwun. Nek
tambah siji diunggahne piye iki? Niki badhe Maju rek. alah Gusti Allah iki wis Ya, takon kowe lungsul. Tambak pageblok kuwi. Tambah pageblok niku Pak Nggih. Yudan niki ampun diunggah Jadi riyen. nggih napa melih niki tahun ngajeng Pak Yuda karena Ponorogo itu melahirkan artis-artis yang luar biasa sebenarnya Alhamdulillah. Mas Marvin Ya, KDI syukurilah jadi ini. bintang sinetron Mbak Linda ada Mas sapa kae sing Wisnu wis mengke dikempalne Wisnu tahun Jaya. ngajeng Pak. Nek lek ngeten ya aja dhuwur-dhuwur lho. Kersane diambuni iki. Pak Yuda ngersakne napa? Napa ngersakne sirahe goreng niki kagem tumbal. Asem kan Dhuwure niki ngersane apa, Ren? Sanggule Mbak Lucy pindah ning dhuwur kene. Malah mpun niku ngintil kalih kula kok asal panggang mawon diterne kok niku. Bapak wonten pamrih Ya, napa niku alhamdulillah. wonten Monggo, adik-adik monggo. yang Niki luar kula sinten biasa. mawon sing dampingin nderek niki Nggih. kabeh arep ajak ning nggone Tawang Mangu ae. Oke. Alhamdulillah. Oke. Ini ada putra daerah yang luar biasa. Ayo Dok cuman Nggih, ayo, niki ayo, sarjana ayo, seni Kok ya. putra daerah piye wong wedok kok putra iki lho. Anu putrine putrane maksudnya yogane. Aku lho niki ya tau kleru ngeten iki gara-gara putra dan putri. Aku lho niki ning rest area. Nggih. Terus Tau ning rest area. nggih. Lah aku lho kan saking Pak Yuda, aja omong kisinan ning nguyuh ngono. rasane terus. Pon, pokoke iki karo aku yo. Kok wadung metotot ngene kleru. Pak Yuda Mlebet mlebet niku lho Mas Gareng ning berangkat ning Jakarta. Kok kleru wong loro-lorone. Rasane ibu-ibu. kok benten Apa kok so. tidak tahu ini untuk perempuan? Kata. Kok tidak dibaca? Tidak bisa baca, mohon maaf Bu saya. Ini juga untuk perempuan. Oh, toh kalah lucu gue. Ini ya sama saja. Ini kan Wah, juga aku untuk spontan perempuan. kok, Mbak. Aku lo nggak spontan Oh, kan nggih, nonton nggih, lho. nggih, nggih. Gitu. Masalah Aja diterusne kalah kok, lucu. Mas. Tekan ngendi-ngendi iki kok. Iki urung wayahe iki urung wayahe iki sing kono. Iki lho, Pak. Niki Nduk Mutiara masih ten pundi Nduk sekolah? Wonten isi Surakarta. Surakarta semester berapa? Semester ajeng teng 7. Teng 7 sik. Ya yang sing anu podo ting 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 sak letengmu yang mana? Niki KKN wonten Pulau Merdeka. Sing pundi? rencang-rencang kula. Wah, iki endi? Iki. Kene Dok, kene dari Bojonegoro karo Madiun. Nyun sewu. Niki mahasiswa luar biasa semua Pak Yud. Luar biasa. Nggih. Bojonegoro Dalam? Saking Blora. Dalam? Sekolah nggih teng isi. Iya, leres, Nah, leres. Lucy niku sekolah nggih teng isi. Isi Solo niki pun nemen. Dituyu karo ndurin kan. Kula niku tas SD, Pak. Sampun dol. Lek niki kan celing-celing. Kula riyen nggih kula pengen sekolah teng isi. Nggih. Neng kula riyen teng emper ya permasalahan mboten lurus. Sadean es lilin. Kula nggih sadean pentol. Ayo Dok tetep pangan paring asma Mbak Mutiara Mustika Buana. Oh, Mutiara jenenge kaya putrane Pak Dalang Mutiara. Mutiara. Jeneng anakmu Iblis Saiton ira jin. Ora Masa masalah. rambi koyo Kan ngoten. juga saka Saiton Al-Qur'an to rojin. aku. Kok ya Lah Saiton iya. iki juga Nak saka- lerek sandinge ya didangu to, Dek. Didangu. Iki. Jan ya. Lah, Klewu-klewu. Mas Gareng wis ngono kuwi. Pak Yuda ngeten iki lho, ngeten iki lho. Yu, Tenan sekolah sing ning isi ya ngene iki kan gitu lho. upaman aku pas kleru pipis kayak karo iki no. Paring asma sinten? Asmanipun sinten, Nduk? Nggih, nderek pitepangan nami kula Tika. Dari mana? Saking Blora. Blora. Anjir. Sekarang kuliah semester berapa? Mau menginjak 7. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makanan kesukaan, makanan favorit? Ditanggung Mbak Lucy, makanan favorit napa, Nduk? Nasi pecel. Nasi pecel. Cocok mergo ning Ponorogo ki pecel. Oke. Dok awake dhewe Mbak Lucy. Nggih. Makanan favorit apa? Entung. Terus teng mriko nggih Mbak Lucy Nggih nggih. kelerek Ya. sebelahipun. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asmanipun sinten, Nduk? Nami kula Fafa Dari mana? dari tadi. Tegese omahmu ki ngendi ngono lho, Nduk? Saking Delopo. Delopo Madiun. Sekarang kuliah semester berapa? Kami niki wau menginjak 7. semester 7. Nah, iki senengane lek panganan-panganan apa, Nduk? Kimpul. Kimpul. Kuwi. Impul. Kimpul kuwi apa? Cah saiki panganane ngono-ngono Kimpul kuwi. niku mancing kaya lho. telo ngoten niku lho. Kaya telo. Nggih. Kimpul gede bunder apa dawa? Bote. Dawa apa cendhek? Nggih. Dawa nggih cendhek. Lah kuwi lek kimpule sak roki terus piye lho Mas? Sapa senengane botheng ngono lho. Sapa sing ngomong senengane Wah. nyambek?
Wong senengane Kira yo kok kimpul kok nyambe. ya. Nggih. Madiun ya, Nduk ya. Nggih. Telerek rono. Nah. Roki ora kimpul kobol-kobol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Nduk? Nggih, Derek Pitepangan nami kula Najwa. Dari mana, Dek? Dari Ponorogo saja. Ponorogo Pase, kecamatan Ponorogo ngendi? Bungkal. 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 Sekarang kuliah semester berapa? Sami Tujuh. Berarti semester 7. Senengamu lek panganan nopo, Nduk? Sing penting boten beracun. Sing penting mboten Beracun. Contone. Apa nggih? Sembarang rambanan kuwi gak beracun kuwi. Rambanan. Makan segala. Nyambik ya ora beracun nyambik. Lho kok iso pemakan segala Bulut jere. Pokoke apa-apa arep. Dudono karo dulur kene kabeh. Nggih. Senenganmu apa lek panganan apa? Apa? Napa nggih? Lah. Mau aku. Kathah lho kula niku senenge. Ya jajak siji tok karemanmu ki apa? Napa nggih? Spaghetti jadi. Spaghetti. Spaghetti. Pacitan. Gareng garo spaghetti. Gak nek Lah wong kolore celonone kok spaghetti. nggonku ki eneke ya gur butre tales ngono kuwi telo. Nggih, niki requestnya Pak Yuda menapa lagunipun? Lali janji. Oh, lali janjine. Ya, Oke. Tawang Mangu ki lali janjine. Ojo sampai lali janjine. Nggih. Kene. Ya, karo Cahayu Ayu. Semester 7. Semester 7. Oke. Semoga kalian semua mencapai tujuan Anda. Amin. Amin. Nah. Mudah-mudahan di hari jadi ke Kabupaten Ponorogo ini barokahi yang semester 7. Amin. Dan Lancar. barokahi gareng dari Pacitan. Amin. Barokahi Mbak Lucy wis ora sah mulih ben bengi apa wae. Amin. Amin. Matur nuwun Pak Yuda pangestuni. Doane Pak Yuda ki biasane ki kabul ya. Amin. Ning jujur Pak Yuda niki kula sampaikan curhate kanca-kanca dalang. Niki sakniki taun niki sepi. Kanca dalang niki butuh infus kalah kare gajah-gajah. Somben niki Lucy Saiki. daftar. Lho, Gajah. Lucy. Wonten Saiki kowe berapa? apa ya arep ning gajah-gajahan. Lah niku Lho. lelek mumet napa meleh Pak Yu. Wis gareng mulya. Kalah lucu. Terus Kandhane Asing laris malah gajah-gajane. malah gajah. Tapi luar biasa. Nggih, Yo, monggo, tahu monggo. kamu. Lali apa- janji. Lali janji. Monggo lali janjine. Asik. Asik. Monggo, Ponorogo bergoyang Pak Yuda. Ayo, Jo. Goyang kita ayu. Asoy. Aku ingatan neng nganti lingsin srengenge Mes rambah asih yen tak telepon mama kopeteni mangkelaku yen kebedak pipimu tak jiwa lali janji kandhane alesane sing ora gelo akan
Hebat loh Mas Gar. Nggih. Pak Yuda kok ya. Mbak tak SMS lho Mbak Lucy ki ya ora teko-teko. Jebule tanggap. Mboten kula jenengan kula entosi teng dong banteng kok malah. Lah dalah Mbak Cange kok ya sik kelingan to. Karo KTP-ne. Riyen kan kula praktek ten mriko to, Pak. Waduh. Praktek apa kuwi? Praktek suntik. Delalah kok digusur. Dilalah anu langganane kok dalang marsuti. Nyamen ora tau mbayar. Duwe members pisan. Aja omong ngono yo. Tapi, Aja omong ngono. Lah iki dadi anak buahmu kok mari-mari. Oh iya. Yo, dilanjut. Nggih, monggo. Janjane kowe neng ngendi? Ayo. Ngempose Pak Yuda ngempose. Nah, anu penonton iki nderek senggak kok, Pak. Pas kalian nafas pun radi sak untang wis ya ngene sesuk iki bal-balan. Nek aku ya golek musuh. Kalih olahraga kok Pak Yuda. Musuhku penginku karo wong beduri. Nah, niki penonton nggih sekasih antusias lho kan. Senggak nggih purun nggih to? Ayo. Ayo sing kene iki Pak Trimo. Hae. Ah, hae. Matur nuwun Mbak Trimo. Paduan suara senengane. Paduan suara. Kene iki paduan suara senengane. Pak Trimo saking Untara Nadi. Wah, nggih niki Pak Yuda sing rawuh niku dari Patitan wonten Purwantara wonten Saking Magetan. saking Magetan Pak Trimo. Alhamdulillah wonten ing dalu punika Ponorogo bersama dengan pepadi ingkang dipun pangarsani Bapak Sindu Parwoto menika saben wulan ngawontenaken pagelaran Ringgit Purwa wonten Kreatif Hub celahipun stadion. Oh, kados ngaten. Pramila monggo mangke saben wulan rawuh wonten Hub Kreatif sakilenipun Stadion Bathara Kato. Nah, niku lho Pak, nggih. Lajeng nggih. Pun komplit. Nggih, monggo Pak Yuda. Janjane kowe neng
Alhamdulillah luar biasa Bilih Pak mekaten Yuda. Mbak Lucy kalajengaken menika mangke wonten Bapak Sindu Parwoto Nggih. pangarsa pepadi. Siap, Bapak. Kalih Mas Gareng. Siap. Ya alhamdulillah Pak Yuda. Matur geng panuwun Pak Yuda. Nggih, sembah nuwun. Mugi seger waras. Amin. Panjang yuswa. Amin. Senajan tok kathah bebannya beliau tapi semoga lancar. Alhamdulillah matur nuwun Pak Yuda. Matur nuwun. Inggih. Masyaallah, laris-laris luar laris biasa. ya Le, laris. Matur geng panuwun. Nggih. Laris-laris ki manggone nang kene laris-laris. Mugi-mugi rezekinipun Pak Yuda tambah berkah kathah malih. Nggih, iki jimat Le, ben Lah, kok aku iso? colong tuyul. Heeh. Lek cara tuyul laris-laris. Ya, omongi Saipul cah pariwisata kok Nggih, laris monggo, Pak laris Yuda. laris ngono. Kang Gareng. Ndun. Nah, ing dalu punika inggih menika dipun enten sing derek nyimak lan Oh, nggih. monitor masang layar lebar. Nggih. Nggih menika saking wisata Curug 7 Bidadari Desa Keseneng Kecamatan Sumawana Semarang. Wow, Pak luar Rohadi. biasa. Nggih. Terima kasih. Penggemar Mas Nuwun. Marsudi saking kota Semarang. Betul, Nggih. betul, betul. Muga-muga Derek pinaringan seger nyengkuyung. waras. Ugi Kang Gareng. Nggih, pripun? Matur nuwun rawuhipun saking Bapak Ervin Tegalombo. Nggih. Nika klinik Tegalombo Kang Gareng. Amin. klinik. Niki saking Pak Ervin. Pak Kondang klinik Heeh. Tegalombo. Lah awakmu Pak Ervin ugi rawuh. Wah, Pak Dokter. Tegalombo Kecamatan Kauman Ponorogo. Oh, nggih Pak Dokter. Pak Dokter, wah menika klinikipun luar biasa Kang Gareng. tenan kok. Mantap, cocok, nyatane sedaya masyarakat betahaken sami mriku sedaya. Masyaallah. Nggih benjing kula kenten gareng dibeto mriku. Oh ngaten. Sajake rada gejala gedeng. Aku wis mari iki. Tapi ya Nggih. Awakmu sing kumat. Matur iki nuwun lho. Pak Ervin, nggih saking Pak klinik Ervin luar Tegalombo biasa. Kauman Ponorogo matur suwun rawuhipun nenggane kawula. Mugi-mugi berkah barokah Amin. sedayanipun. Yes. Amin amin Amin, ya amin, rabbal ya rabbal alamin. alamin. Saya kuncara klinikipun. Amin. Nggih leres alhamdulillah. Mas Marsudi Nggih. niki bapak pun ngodeng ngeten. Suara kuntek ngoten mergo Sinten? Bapak Ketua Pepadi. Oh Pak Sindu. Amargi pun keliling beliaunya niki ninggani acarane wonten Oh nggih mboten sekolah-sekolahan. napa-napa. Nggih. Ingkang paken dipun berkahi dipun tenggani. Nggih, terus Nah. wonten melih niki Pak Dalang Mantong nggih dereng kondur Oh karo ngaten. Pak kalih Matut. Kang Putra, Mbak Mbak Nengki. Nengki. Mbak Nengki. Mbak tenan Ponorogo iki tenan. Mbak Mbak Sinten Lusita. hebat kabeh wonten dawuh. Niki wonten hadiah. Nah, Kagem niku. penjenengan piyambak tanpa lintune. Tenane to Mas. Nggih. Masa Menika wonten kiai wonten mriki niku paring kula kayak terus maneh kok lho tak tingali kali Mbak Lucy Brahman kali kula niku wau. Tiyang kalih nampungan. kok marai seneng ae Matur kok nuwun ngerti. mugi-mugi ingkang paring niku wau pinanggiya kalujengan katreman gabagasurat tuwin kamulyan. Amin. Tenan amin, to. amin. Keluarganipun sedaya sehat walafiat. Amin amin ya rabbal Alhamdulillah. alamin. Matur Berkah nuwun. barokah rezekinipun saya tambah. Nggih, Mas. Ingkang paring niku wau Nggih, nggih. ya Allah tenan to. Tak suwuk mau duwite Pak Yuda. Laris saiki goleki koncone. Balenono lah, balenono. Laris muga-muga nulari koncone ngene. Mbok menawa lho. Mbok menawa kok tambah meneh. Mbok Matur menawa kok nuwun. ya. Nggih. Kuwi tanda cinta kasih. Sebelum beliau jumeneng malih, Nggih. kowe kudu joget nyanyi karo aku. Oke. Ngamput. Nggih. Kowe iki engko sik seneng utuh adik-adik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Sampeyan duet karo aku sik. Oke. Mbak Lusita. Nggih, dawuh. Niki cobi wonten lancaran Ponorogo hebat. Oke. Wah, nggih. Nggih. Kur. Niki ciptaan Nggih. saking bapak awake dhewe, Nggih. Bapak Sindu Parwoto. Nggih dipinangkan itu Mbak Yu nggih. Tepuk tangan untuk Pak Sindu Parwoto. Tepuk tangan. Nggih. Reptanipun Ah, jam jos. nggih. Lancaran Ponorogo hebat. Tenang Monggo. wae. Nggih dipinangkan Aku wis dongaku muga-muga sehat, Bapak Amin. Sindu yang biyen aku wis nglokro dadi sinden iki. Kur nangis. Pak, kula ora kuat aku ngono. Nggih terus sakniki Gak boleh seperti itu. Tunjukkan bahwa kamu tuh mampu membawa nama baik Ponorogo. Oh, siapa? langsung terus awakmu langsung. Langsung kayak kira dikit semangat.
Monggo dipinangkani Nggih, niku. Nggih, monggo kanca-kanca. Dipinangkani rumiyin. Lancanan Ponorogo hebat. Bawane Mas Putut Oh, monggo. Mami bawa. Pancen hebat Ponorogo iki pan programe nawa dharma nyata mawujud pembangunane pertanian kang maju pendidikan kesehatan diri wanita lan wisata seni budaya agung pemuda yang olahraga UMKM rukun tetangga mandiri pamarintah amanah. Amin. Nggih, monggo.
Tepuk tangan untuk Pak Sindu Parwoto. Luar biasa nggih. Wah, jan kok elok tenan. Ya. Inggih ning wau Mbak Lusita dereng nembang lho niku. Nggih monggo atur jumeneng. Nggih, Mas Gareng. Ya, heeh. Weh. Ayo ra trima to. Kandhane awake dhewe kaya gapura lho. Wah, tenan aku suwi kuwangen Ya ora ketemu Mas Arep Marzuki. seneng-seneng ngorita awake dhewe iki lek kaya gapura aku lungguh kono awakmu lungguh ning kono kaya wong satron ora tau cethuk. Ora tau cethuk. Padahal ya ben bengi awake dhewe iki ya ketemu. Heeh. Apa meneh didhawuhi Mas Marsudi. Nggih. Duet apa, Mas? Niki di Monggo. anu di Napa, Mbak nyumbangane Lusita? penonton mawon nggih, nyumbangane penonton mawon. Sing rame napa sing halus? Rame. Rame. Sing kulon nggih, sing rame napa sing halus? Rame. Nek garenge kek yo penak anu no, sing rame. Rame, oke. Anu dijenglengne Banyuwangi. Oke, gareng sing jenggleng nggih. Heeh, wis. Jenggleng Jenggleng. nganggo salto apa nganggo mumbul dhuwur? Sembarang menek tower gak apa-apa. Sisan aku saiki iki tenanan kok aku. Mumpung Tenanan? tantanang sing dhuwur tenan, aja mung gulung sithik. Dhuwur ora masalah. Kita ngomongin. Oke. Iki mang sindane urung jumeneng sapa? Yo akeh to. Anu sing urung anu. Saking tan dhewe dereng. Sing sing sapa sing asing bagimu sapa sing ora tau amor. Sik to. Sing wajah baru gitu. Iki sing iki urung kok lagune iki Banyuwangi. urung. Iki urung. Ponorogo. Oh iya. Ari Mami. Ari Mami. Iki urung. Nggih. Iki urung. Oh, ayo nduk iki sing Ya, iki, jak iki. joget tak jak joget Ya, apa Banyuwangi iki juga khasnya Jawa Timur. Nah, iki mang Oke. ya pinter nari kaya Mbak Mutiara. Kandhani wis joget iki ketek. Mutiara ngene wis SMS aku. Aku kon diet nang mama karo ayah. Wah, tapi wis hebat nduk tariane. Luar biasa talentanya, luar biasa. Iki mang asli mana? Kula Wonogiri. Oh, Wonogiri. Lek Mbak Mutiara asli Putradaerah Ponorogo. Putradaerah. Iki anu ya, Nduk. Anu jengleng totok uwok kuwi. Kowe kene. Oh. Kene. Aku ngendi? Ya tengah kene to. Ngono lho, lek kowe karo aku ora ya semuka. Ting-tingane sepira, Mas? Kok ya. Iki nganggo dhuwur apa nganggo rada rono? Ayo. Kinupito. Kok kinupito ya anu? Ya ora apa-apa wong Oh, jenenge nggih. kinupita ya ora masalah nganggo Oh, nggih. Banyuwangen. Mandat mayat Out. Kowe nak reng? Pripun? Oh, wong jenenge nom ya tetep ae ya kepenak. Penak ya, Mas? Penak. Cocok pas mboten Ya, kalih Pak. angen-angene panjenengan. Ya pas Ya, banget. masuk ya, Awakmu Mas. sik nom, kene ya sik nom. Oke, dadi pas ya, Mas. Kowe arep nyontoni Pak Yuda ngono ya, maksudmu karo bapak-bapak sing mirsani kuwi, karepmu kon golek sing lek karo sing nom piye? Penak jaremu? Ya menak. Hah? Selevel kok. Ya wis. Lho gentenan mbok tuwek. Ora no biasane ning gone mbok nom ki 3 dina. Ke. Suarane. Awas. Gendeng. Ungkerne, Reng. Lambian. Sing dureng. Palne reng. Suarane gendeng blambiangan. Ora patut. Ngapa? Masa karo wong ayune sik enom koyo nukur gendeng sak trit. Biasane garing niku ping 10 lho gak krasa. Oke. Oke, jajal ya, Mas. Oke. Sampean dinyek ora kuat ping 10 ya toh? Jajal dibuktekne ayo, Mas. Oke. Kuat ping pira, Mas? Marmarono, Nduk. Aku marbrana. Iya, sing rada kepenak. Ah iya. Iya. Masuk. Nyara biai. Awas. Dipolne, Reng. Nuswantara. Iyo. Wah, dureng, dur. Wah, nembe tuwa lu songo setengah 10.
goreng semaput. Piye to Mas, aku rong puas lho Mas. Aja taka-taka wis diomongi ping 10 malah ping 20. Saiki ceklek boyokmu. Lah saking semangatku kok. Sing krasa lho segur ping 5 tok liyane ora krasa lho Mas. Ora krasa. Gak. Iya. Genten Lusita. Ayo. Coba genten Mbak Lusita jengleng kenteng. Iki ta. Heeh. Mas jenengan ki duwe mbok enom karo mbok tuwek merengut wae kae lho. Iya. Lah kok makludrik. Kok elek to? Kok elek to? Aku ki ya jenglengeng ping 5 to pakmu ki. Masa bendina kerti jakmu ya. Amit-amit jabang bayi. Lho, Mas, urung dikapak-kapakno kok wis Aja ngono bojo ki lek 85 kerep piye neh. Lakune ya wis ngene mbok Mas yo. Kowe saiki ayune kaya ngono sinden nduk ngene. Besok lek 85 ya wis ngene plak. Wis ngono kuwi. Makane tapi aja wedi nduk. Sekarang kuwi zamane canggih. Oh, canggih. Saiki lho wong wedok ora usah wedi lek kena dadi tuwek ora wedi. Sing penting duwe dhuwit. Saiki enek ya wajah ngono kae ya ditarik benang jenenge. Betul. Driyet kapan kae gareng ngetrening salon kidul kono bojone jawane ditarik benang nduk. Ditarik benang digeret seret malah mendolo matane. Kula kinten nek pipine kenceng mori balik. Kae kok ora tarik benang. Lah apa? Kae ngendat. Asem kok ya. Nesu. Ora nesu ki lho. Kono penake kaya ngene lho. Kene penake kaya ngene. Iya. Penake kaya ngene Mbak kok Lusita. ya. Iya. Lah kok blas ora muni Kok makdok ngono to. makludrik. Sakmene gedine Oke, kok ta. makdok. Iya saking. kurang banter lho Mas. Banter saja, Kurang eh. banter. Mosok Kurang ta. dhuwur. Mosok. Ya. Mosok kurang dhuwur kok ya. Pianyu Mas. Piye to makmu? Kebanteran iki mesle. Brodol sak kotange pakmu. Amit-amit jabang bayi. Mbok tuweke garapen alon-alon. Kok iso brodol sak kotange. Alah. Iya. Piye kok ndak? Iya. Wes makmu. Iya. Wes. Iya. Wes. Bojo tuwek diremok kaya ngene iki. Jenengan kene karo bojo tuweke sing alus. Lah mau nantang bae bar tak jegleng tenanan awakmu sambatmu Yo kaya karo sing tuwek iki alon-alon. Sing alus. Bojoke ora kuat. jaluke alon. Iya to garape. Iya. Malah kaya tontongan tok. Ora krasa. Sepinten, Mas? Aku panggah rene neh. Bianyu wangi Penak ya Mas. Penak. Dasare nek barang anyar ke isik penak lho Mas. Barang kelek anyar, Lah. terus weton ado. Betul. Panggah ngangeni. Onderdilnya masih siset ya Mas. Dijajal ping 3 ping 4 tetep pepenak. Cocok. Loh, kok engko suwe-suwe nyedok Kok ning keduke. Ya Allah, aku malah gila dhewe lho Mas. Peten. Tamu rumah sana kaya serasi-serasi. Sing wit. Lah dingene kok kadoan kaya midodari nyangking munyuk.
Kok iso Aja seneng-seneng kaya mbek ngene bojo paling anu. ora ya kaya Pak Lurah karo Bu Lurah to. Pak Lurah? Karo Bu Lurah. Oh, cocok. Ah, ya. Wibawane entuk ya, Mas. Aja gelem, Nduk, aja gelem. Lah pripun? Kowe iki ayu putih ge bojomu ireng kok metu duwe anak dadi ula weling kowe. Aja gelem. Paling ora delokan to. Delokan paling ora kaya Pak Lurah karo Bu Lurah. Mas, arep ning balik Mas, desa. ireng karo putih ora apa-apa ya, Ora Mas. apa-apa. Penting aku bendina mbok belanjani ya, Mas ya. Kaya Pak Lurah karo Bu Buluran. jajal aku tak sanding jajale. Tak jajale. Kete kono arep ning ndi reng ngono. Mas Gareng. Heeh. Lah kok ketoke kesusu arep nyandi, Mas? Arep nyuntikne mbokmu. Asem. Sia-sia iki. Ya terus ya wis payahe rusak kok kulino. Kan saiki kuwi mau Ngaku. lor lan Yo. Allah sangkar hang kalimat liwat Asik Asik Sampai Asik. bawah, Mas Gareng. Asik. Asoy. Asik. Asik. Cek. Wis. Ngono wis marem. Balambiangan. Balambiangan. Aja takon kang Asik. Ya. Tanah India. Was. Gumya lareng, gumya lareng, gumya lareng. Taman Sari Nuswan. Mas. Aja melu ngendok. Aku ku ngimbangi lho, Mas. Lah wong ngendek melu ngendek. Lho ki ben teko, aku ngimbangi mendek. Ora mbok ndekne iki teko dhewe. Oh, teko. Ya, ya, ya. Iya. Gila aku mah. Dikamake. Empeten. Oh iya iya. Nduk, ngene lho, tak omongi. Wong wedok sajak iki karo Garen gila ora apa-apa idono. Genten kok ya gemes aku. Nah, iki didawahke napa? Gelang alit napa gerajakan? Gerajakan Banyuwangi. Oke. Mas senduke rono, Mas Garen ning tengah, kita jogete pitik-pitikan. Oke. Senduke ning wetan. Ya, Mas kowe Garen. Gerajakan. Oke. Enak to, Pak. Gerajakan dianyo mati. Raino. Enak to, Pak. Saya tahu sapi. Longgoreng pasir pasiran sambyur-sambyuran redowan ambi mangan saworan
pesisir bisik-bisik materi janji dereng le sabar sir-siran ambil gandengan banyu anginan Yo. Arek sampun beriakat. gerajakan wangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon sing kanthi lungguh ring semburan geredoyan manuk-manuk seliweran gandeng tangan pinggir pasisir bisik-bisik samayanan matrician sir-siran ambegan sir-siran ambegan Sembah Matur geng panuwun, matur geng pan Mbak Lusita luar biasa. Iyo. Mari adem nih Mbak Lusita. Lindu pagunge. Nggih, sampun iki Mbak Limbo. Nggih Mbak Lusita, nggih gentosan. Kang Gareng. wonten dawuh, Mak. Nggih. Stase sore Ijih. saknipun wiwit ringgitan wau nggih wonten dalang cilik. Oke. Ekstra dalang Nggih, dari asmanipun. Sri Manunggal SMP Negeri 1 Ponorogo. Nggih menika wonten dalang kalih. Setunggal Arganata Prayudyatama putra Bapak Marji. Saking pariwisata menika nggih. Ingkang angka kalih Ingkang kalih nggih menika Dek Dewangga Risang Probo Aji. Nika putra Bapak Guritno Purba Carita. Saking Badegan. Wah, luar biasa. nggih sing bakal nerusne perjuangane sing Inggih sepuh-sepuh. generasi Mas. penerus. Nggih, alhamdulillah. Nadyanto isih SMP Kang Gareng. Inggih. Cekelane apik, tata wancane apik, wah sarwa apik pokoke. Nggih menika mugi-mugi dados dalang ingkang kuncara ing bawana. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah nggih. Nggih. Iki diterusne. Terus angke Kang Gareng. Nggih, diterusne.
Niki Mbak Utari, Mbak Sela, Najwa, Mutiara. Monggo. Nggih. Monggo Mas, nyuwun sepotipun. Nggih, monggo. Mbak Utari, Mbak Najwa kalih Mbak Mutiara. Mbak Sela, Mbak Mutiara. Monggo. Monggo, yuk. Kuwi gak sepat apa iki, Kak? Niku semut-semutan Pak Dalang. Mbak Utari. Nek niki semut tenan lah, aku semut gajah. Aku iki semut balung kok. Aku semut-semutan ta. Nggih. Sing etan dhewe semut melu gajah. Nggih semut gajah. Nggih kok. Mbak Utari, Mbak Najwa, Mbak Sela kalih Mbak Mutiara. Kang Gareng. Dut. Mbak Sela menika anak didike kula. Nggih, alhamdulillah. Dan tenan. Menika SMP 2 Ponorogo. SMP. Sak menika sampun dateng SMKI, Nggih, SMK Bapak. 8 Surakarta. Kelas pinten, Duk? Kelas 10. Oh, jos. Pokoke muga-muga dadi siden. Nggih, rumiyin Amin. anak didike Mas Benggol wonten ing SMP 2 Ponorogo. Saniki sampun wonten ing SMK 8 utawi SMKI. Solo to Surakarta, nggih. Biyen anak buahmu to, Gol? Oh, iki wis tak pacar asida. Delase mriku kok nggih wonten pamundutan lelagon Mas Marsudi. Nggih, podang kuning sak bawane. Oh, nggih, podang kuning niki digilir nggih, Mas. Bawanipun digilir. Nggih. Digilir ke Mbak Mutiara. Monggo. Pak Langsung Mutiara. terakhir mengke Mbak Utari. Nah, monggo Mbak Mutiara. Nadian wujud temong paksi. Mbak Mutiara, Dalam. sithik-sithik bene rata kabeh ya, Nduk ya. Inggih, siap. Rada dhuwur sithik awakmu. Nano-nano. Nah. Agawe taline berang Isik SMP. Calon kuwi. Nggih, isik SMP ki ngene iki ora masalah. Bablas sing semester 7. Nano-nano. halus manis nang sam Dingkangkuk ya penak. Penak. Niki urutane pun pas lho Mas Marsudi. Kuliah, sekolah, kuliah, omah-omah. Iya, ya Monggo. bener ya Mas ya, Mas. Monggo. Monggo. Sesuai giliran pencarian. Monggo. goleki si podang jenar Mbak Sela. iba bunga ing atiku
Mbak Nggih. Najwa. Nyanding bisa dadi Hop. Mbak Utari ombo. Tombo kok ombo. Tombo kok ombo. Giliran kok. Wong kok senengane nyemoni ngono ku nyapa. Giliran. Wong ngene iki rambo ya, Mas. Tuk nong. Aku tersinggung. Terus. Ya. Tombo. Ugi sakderengipun Kang Gareng. Nggih, pripun? Katur nggih matur panuwun anggenipun nenggane kawula nggih menika Bapak Camat sekecamatan Bapak Camat Sekabupaten Ponorogo. Kabupaten Khususipun Ponorogo. nggih menika Pak Camat Badegan Nggih, sembah ingkang nuwun kula hormati. rawuhipun. Matur nuwun berkahipun nggih. Monggo, Mbak. Ugi saking PLT Pak Lurah Tanjung Rejo. Kang Gareng. Nggih. Heeh. Ugi rawuh matur guing panuwun rawuhipun. Nggih, sampun. Nggih, monggo. Nggih. Mbak Mut. Iso awan ning omah wis ora kerasan Uyuran nang goleki sing tak sayang Mubeng Ya.
Oh ya. Jangan tutup hati orang mendatiku sana saya seranani Alhamdulillah matur ing luar biasa nggih. Matur nuwun. Mbak Mutiara, Mbak Sera. Kang Gareng. Nggih. Nggih. Matur ing panuwun dumateng nggih menika Mas Arif Panggung. Menika saking Karanggebang Jetis. Karanggebang Jetis. Jan Nggih. angkot Panggungipun ugi dipun sediani lighting. Menika nggih saking Pak Arif. Oh nggih Mas Arif. Nggih, Global Production. Nggih. Wah, jan luar biasa nggih. Matur nuwun mugi-mugi berkah-berkah tansah laris usahanipun bisnisipun. Nggih, saged kerjasama nggih. Kerjasama nggih. Alhamdulillah Mas Arif. Nggih. Ugi matur nuwun rawuhipun Bapa Senen saking Sedarat Balong ugi rawuh. Nggih, Mbah Senen, jan tansah nenggani kawula. Ugi saking Pak Trimo saking Magetan ugi rawuh. Jan rawuhipun. ugi Pak Slamet saking Karangmojo ingkang garwa. Ibu, wah jan luar Mas aku biasa. renggang gula kemepir bulet iya ngono kuwi. Datan ginggang sak rambut. Tansah atut runtut mimi lan mintuna. Cocok. Jan karo regane ndok. Nggih, seneng aku weruh ngene iki ya. Nggih. Kalih niki live streaming ugi menika Mas. Ugi mboten katelumen Kang Gareng. Nggih. Sound system menika saking sederek kula jaler nggih menika saking Bapak Haji, Bapak Surata, Bapak Sate Surata. Oh, nggih jalan Nggih, menur. sound systemipun wah luar biasa nggih. Nggih, Matur sakjose. nuwun anggenipun tansah nyengkuyung kawula sedaya. Nggih. Ugi live streaming Ugi saking syuting. Nggih, live streaming. Kamera live streaming menika saking Mas Jupe. Multimedia. Multimedia nggih. Sinten melih? Tesih napa mboten? Nggih. Tesih napa mboten? Insyaallah sampun. Sampun nggih, ditanjakne neh sinden. Tanjake malih. Oke. Mbak Mestika, Fafa Arimami, Inar, monggo jumeneng. Nggih, monggo. Yuk, cok. Iya.